Sore-sore rembulane, kalau dayeng yang di sawang kok ngawe-ngawe, wah maho rene-rene ali-aline, wah di ali, wah yes ben so jadi duit punya carane ini. Gampang ora anggere ana RT kok pikiran tetep seling. Biasane RT surat ya ngene kok gak guno. Iki apa? Kapisen apa piye genahe lek. Laku-laku nyanyi sing nyanyi nopo apa ya kadang ya lali. Ora ngerti lho lah iki tak rasani ya bablas peneng ndi. Wirik bablasen saiki iki ini nggih teh iki mae tak rasani mundur ne. Iya mundur to. Mundur ya. Ne. 2 3 4. Up. Nah. 3. Ini lagi sik. Ya iya. Iki tak rasani ya mong. Yo iki sing anyar ya. Iya to. Iki tak rasani batin iki apa ketisen apa piye gene. Sehat. Oh iya wis alhamdulillah. Iya. Mungkin enak iso ya wis cemepak susu. Ya iya toh. Susu putih. Ngono ya. Seger. Sehat. Yo seger. Mari dia di tanganan. Ya, dengar rambok mbok bledheke iki. Susu. Biasa lali telah iki mah lagi onone iki biasa. Warung kono mae gak ono susu wis. Oh, turan tak ngepek. Gedang. Nah. Nah. Menerek-nerek nemu apa tuku? Tuku, susah tak ngepak bakal yang ini apa? Menerek nemu. Iya, hanya nemu nanya. Gue rata, gue rakan gue. Ini gembel ya, gak enak mah. Ayo, orang itu sana bakal aku. Iya. Ini kabar ya? Iya, apa yang? Hah? Ngampe. Anggir petu aku, apa? Iya, nyatanya ini, gue kok gak ngerti ya? Ngerti nih tangan ku gini ada ngapane ini ya kudu ngerti ya teh hahaha wih kondineh wilah ini enak pengen reti ini biasa ini orang tua ini hah? Ini orang tua tinggalannya orang tua zaman semuanya aduh ini wih ampuh pura ini ini di ngenek-ngenek no ngenek-ngenek no menjaluk model biaya mau ngedok biaya nih langsung lulu mbak wong iya lah kayak mak lampir gitu ya ora iso iso gak iso ngguyu ngusur iso tenan bunga ya ora tak tangan di mana mbak aku gege ngoyo nga wis narangan dulu dia ya buka no to ngono nak nong lewat kok tak buka no aku ira percaya ngombe nek segalak yo tetep galak. Yo iki dingenakno ngono. Mbok los-los ngene, atine. Ati jalan tol sing kuwi. Mulus. Ora mungkin atine. Ora ora, ndah ra ngantu. Enggak buktekno anak nang lewat. Yo iya jajar. Aku 100. Iki peninggalane wong tuwa iki. 100% ora percaya. Nenek moyang. Iki lho. Kakak. Nanti mon reso. Nak butek noe. Lah yo dijajal njajal. Aku gak apa ya. Iya. Wis. Iki otang. Iki 2 juta. Ya. Iki 1500. Enak. Ngombe kopi. Iki tak kurting jadi bayar 500. Wis, ya kotenge ya. Lho iki masalah iki nek mempan. Ngene tenang kok. Lho iki peninggalan mbah jaman semono. Iki mbah moyang mbahmu apa mbah tanggomu? Mbah nenek moyang. Oh, lah. No, gak percaya. Gak ngantu ya, Mas. Mau tak undakke mah ya. Eleng mbok ndakno kami karemu. Ora, ora. Tidak, ikno, mbok ono.
ana biasa iki ben nggo tak praktekno. Nah, ben percaya kowe. Jajar. Adek. Pripun, Mas? Bener. Dari mana? Konti dari belakang lagi. Mau ke depan. Piye? Ya ya. Nggih, pripun? Tak sangka engko ya yuman iki, Mas. Lah wong meh weruh Mas Kapet. Tenang. Ini ora dadi. Tenang iki to niku. Jajar lah. Kandhan. Tak karo ngemeh. Ya, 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 iki biar ini. Ini gue iki biar. Mau ora ngusik ta piye. Mau ora ngusik. Ini. Hah? Biar ta. Sing di. Yo. Yo, mantrane, mantrane. Ata. Yo, ora. Wes wes wes. Iya. Mamiku. Heeh. Dawuh-dawuh. Ben ra ubah-ubah. Asa-asa blojo. Iki apa iki? Heh? Iki apa iki? Lu cocok iki lah. Yo nek iki tak korteng iki udah. Ya, terus. Ki, terus. Til. Ngosek ta teh. Es. Cek beli bakso iki. Berangkat. Monggo Pak RT. Iya iya. Ya. Wah. Dicakno kabeh tenan ngene Yumar yo. Mandi. Tak sano ngene Mami. Ben klepek-klepek. Tak pasang nong kene wae. Ya. Tuh, ini yo keren yo. Ya. Takone Mami. Wi apa? Wes ra apa-apa. Awas we Mi. Eh. Bagianku di bagianku. Lah aku wae. Iki pina masang duwe kok yo ora lali. Yo iya jan. Ndak piro kuwi? Rupane 500. Wis 200 sing bagus loh. Sesuk meneh. Oke. Okay. Selebar. Wes tak rosok aku. Dadah. Eh, Mas, Mas, Mas. Eh. Rene se. Iya, piye piye piye. Sesuk nek ana proyek jo lali calling mi. Oh iya, siap. Iya. Kadang-kadang yang golek duit halam. Ya halam, ya halam. Assalamualaikum. Ya waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Basko ngendi mau? Biasa to ngene. Mesti ngene kono. Mantap-mantap. Mesti ning nggone warung ke. Wis ketemu sing bening-bening ngono wis lali karo omah. Oke. Ora ming iki matoke dicakno sik. Gedes. Matrane kok kapit. Bul kibal kibul. Anak pitik jenenge Kuto. Ku pasanganku aben cepet gato. Ampes apes apes manut manut patok manut. Ana sing beda iki apa iki? Sik-sik jajal. Ana sing beda. Apa gak mirip? Drijine iki lho. Heh? Drijine. Heh? Drijine iki lho ana sing beda, ana sing siji, ana siji. Nggih gak. Aku iki apa? Jajal nonton aku. Dolanan lho. Dolanan apa? Iki mau pirang gram tekan ning ndi? Ora mas, ora mas. Lah mau ramas apa? Neng di, tukune.
kok ora mandi piye iki ya. Mi madajanan mi ya. Heeh. Wis masak mi. Eh wis to ya, wis tak masakno enak-enak ya kuwi ning Yumar kowe mendino. Kelo ono daging bareng. Atuk mi. Ayam goreng ya mi. Ah iya to, biasane to senenganmu ki opo? Iya. Kok leren tekon, mendino tekon. Anu mendino tekon. Sing liyane ngono ora ono. Ngono ngene ngene yumare manis-manis. Kembang-kembang ngono. Wis beres ya, Ming. Aku tak nyirami kembang wae lah. Tambah budrek aku malah ngrasakno. Nyirami kembang wae ben adem. Senengane kok sing ora-ora. Ora dolan, engko balik ngopo? Ngopo? Mendino kok ngono. Marai kudu emosi wae aku. Iki janjane mandi pura. Mau wis tak jakno siji kok yo jeh muring ya. Diupyeng. Ah, jajane. Mi? Ngopo pi? Kok celak celuk celak celuk wae kok. Kok gak anu mi ya. Mi. Ngopo ne? Ma tak grujuk karo banyu lho engko lho. Kok undang-undang wae mandi pura to jajan iki. Mau dolan nak yo apik malah nang omah malah celak-celuk-celak celuk jen-jen iki njaluk apa? Panas-panas nyiram mi. Lah yo ben adem. Hm? Nah, aku ki yo pikiranku yo lagi panas. Wong teko-teko gur celak-celuk-celak celuk ora jelas. Mumpung panas kok. Dimasakno bareng kok sih celak-celuk sih tekan-tekan-tekan-tekan. Biasane ki yo piye? Dadane mandi pura, waktu siap si kabeh meneh mbok piye iki. Pisan e. Angger ora anu, ya wis, berarti aku diapusi. Mi. Atmo ki gremeng apa jane? Kok gremeng-gremeng isak-isik sing mbok isik-isik ki apa? Bojo ora tau disak-isik kok ngisak-ngisik karo kuwi wae. Iki jane ora man. Aku dihapus. Nah, ngono kok percaya kuwi jenenge musik. Srek mi. Lah ra mandi ki jenenge musik. Yen mandi jenenge musrik. Karo ngono iki ora usah percaya. Percaya ora yen aku kekepelet. Aku iso dadi takluk karo dirimu ora. Eh ora bakal kuwi jenenge mu srik ya ra? Lah ya. Ngono kok ya sih dipercaya wis ra mandi. Lah piye iki? Duh. Apa? Sik mi. Piye? Apa gebyur aku? Heeh lho. Wah, gak tak gebyur dhewe mi. Ya wis gek ndang. Heeh. Tak nonton aku.